Balawaga syair ke-71. Nahi papang katang kamang sajukirang wamujati dahang tang alaman weti hasmacano wapa yang artinya suatu perbuatan jahat yang telah dilakukan tidak segera menghasilkan buah, seperti air susu yang tidak langsung menjadi dadih. Demikianlah perbuatan jahat itu membara mengikuti orang bodoh seperti api yang ditutupi oleh abu. Balawaga syair kaping 71 ingkang tegese sawijining tindak candala kang wis katindakake ora enggal nuwuhake woing pakarti kaya dene puhan ingkang ora saknalika kenthel dadi dadih. Mangkono uga tindak candala iku bakal ngobar ngetutake marang wong cubluk kaya dene geni tinutup ing awu.